sanak keluarga iku budayane wong musliman dipersilahkan monggo, tapi satu tetap ukhuwah sekali berwin al-wahdah.
Lalu gimana tadi mau makan ikan kok? Itu yang Pak Sewu Pak Korkam Pak. Ternyata YouTuber. Enggak, ternyata YouTuber. Kasan budi. Kasan Riki. YouTuber nih loh. Nah, sudah betul nih ada YouTuber. Dapat ini kok enggak mobil Pak Sewu Pak. Salaman Pak. Tiga duit tak buka kendaraan untuk menunggu kok. Ternyata amplop sih dong 500 rupiah, 500.000. YouTuber itu. Betul apa? Kan dia perbedaan mungkin tenakan karakter sipun sanesipun. Orang Jawa ini iki nggo budaya. Wong budaya ora angsal kok kanjeng Nabi ngendikan kok. Man sasuratu kal jasadi bila rohin. Sing saka wong ora duweni budaya nek kadhe ibarate kaya dene jasad sing ora enek kuwi. Terus kuwi mati. Kita sing mulai. Nah jasad mulai mati. Orang yang tidak berbudaya niku lir kadya ibaratnya jasad tanpa ruh, Pak. Dudu jarwati lho ngomong. Niki mulute jarwati tetapi sampun lidah kalian hadisipun Kanjeng Nabi Jan Malik. Manuna suratun kal jasadi bila rohin. Wong sing ora duweni budaya nek kadhe ibarate jasad tanpa roh. Kados dene Malik amben tanpa longan. Niki arep golek ana longan niku napa mriki enten iki longan. Heh. Bosan Tenang. dadi Jawa Tengah longan. Enten Pak. Sahabat jenenge lho. Saiki golek ana arep nang sapa senengan tenan. Nah anane ambene kan lokal ben apa ketemu. Mungkin to Pak. Lah iki padha wae niku wae. Jasa tanpa roh ibaratnya wong sana dari budaya. Ya jadi pajak budayane kene karo Kanjeng Nabi. Oh zaman Rasulullah beda budayane. Nah, upaminipun Kanjeng Nabi niku wonten ing namangan mriki taunipun tahun 2026. Kira-kira Kanjeng Nabi kuwi wis nabung gendel. Nggih, amin. Ora jenengan dhewe sing nabung bangunan. Kira-kira sahabat niku nggih nabung niku ning kaceke jaman iki dereng kok. Milane Kanjeng Nabi wis ngendikan kok preso niku. Sudah dianalisa jauh sebelumnya besok bahwasanya umatku karena sudah menyebar di seluruh penjuru dunia. Boten tak wonten ing Mekah kok. Lah beda budayane pun beda, Be. Nek ana ngomong